Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, alhamdulillah saat menika kita pinaringan rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng nglaksanaken pengaosan saat menika. Mugi-mugi agen kita sami ngaos menika mangke saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula kita sedaya lan saged dados sababipun nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita langsungaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya muti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Para hadirin, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara masalah tasawuf secara umum saha mengenal Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Wonten ing kelajengipun menika badhe kula aturaken setunggalipun tata cara utawi teknisipun ngaos al-hikam. Ingkang kata-kata kula panjenengan sedaya menika ngaos menika terkait terbiasa mirengaken pengaosan menika secara sebab akibat. Jadi biasanipun ngaos menika ngangge ilmu fikih. Nek lakone ngene hukume ngene. Nek enek sebab ngene muncule hukum ngene. Karena muncul sifat mendemi banjur
omben-omben iki haram diombe. Menika sebab akibat. Nah, kadang-kadang sebab akibat menika mempengaruhi cara berpikiripun akal kula panjenengan. Nalikane kula panjenengan badhe lumebet wonten ing wilayah sing antaranipun sebab kalih akibat niku sami-sami dados wilayah sucinipun Allah. Menika kadang-kadang kula panjenengan pasti terbiasa terbawa berpikir sebab akibat. Padahal ingkang dipun waos, ingkang dipun tampilaken wonten ing kitab Al-Hikam menika sejatosipun rekaman laku rohani bagi ingkang ngarang kitab menika. Terus kitab Hikam niku penak omong ya wis enten perjalanan sing dilampahaken Syekh Ibnu Athaillah. Terus niku lika-liku perjalanan niku dipun rekam dening Syekh Ibnu Athaillah dados Al-Hikam menika ajeng kenging dipun pundhut suri tauladan dening ingkang purun kersa maos nanging tetep mboten saged 100% persis kados ingkang dipun alami dening Syekh Ibnu Athaillah. Kula saking menika menawi kepengin mendekati memahami ngrasakno napa sing ditulis teng Hikam, nggih. Bu pirang persen kudu ngalami memposisikan diri kados posisine Syekh Ibnu Athaillah. Nek namung sekedar niat ngaji Hikam kok mengajeng ngamati lakune wong tasawuf mboten tok. Mboten paham. Menawi namung kira-kira niku jenenge namung kira-kira. Nah niku saged diperdebataken menawi namung kira-kira. Lah ngaos Hikam menika mboten kangge nyalahno benerno wong, tapi ngaos Hikam menika kangge nglungguhaken manah kula panjenengan sedaya niki supados saged ngraosaken yok napa to sakjane rasane dadi kawulane Allah sing tenang. Niku rasane dadi kawulane Allah sing tenang niku dos pundi. Menawi soal fikih niku soalipun soal lakon kuwi niki salah apa bener. Niku soal fikih. Utawi memahami ngene iki diperintah Allah, nggih. Paham diperintah Allah, tapi lek Al-Hikam utawi tasawuf niku pun mboten ngoten. Nglakoni perintahe Allah kuwi lho rasane piye? Ngoten. Benten nggih. Mila lajeng perlu enten semacam arahan menawi mangke panjenengan saya miringaken keterangan saking pengaosan Al-Hikam. Ajeng wonten sing nuwun wah gak mathuk akal. Pancen Al-Hikam niku sak gedakan. Sak gedakan niku cara mriki napa? Sepintas nggih. Sak gedakan lawaran ngoten niku gampang bentrok kalih akal. Jane mboten bentrok, cuma kebiasaan akal sing kulino berpikir sebab akibat, terus diajak untuk berpikir tentang sesuatu sing boten berkaitan kalih sebab akibat, tapi munculnya sebab dan munculnya akibat. Lalu ngerasakno piye lek wis nglakoni sebabe, kapan piye rasane lek nglakoni akibate. Itu apa yang harus dilakukan secara rohani, secara kehambaan, secara keimanan, ketundukan, kesujudan kepada Allah Subhanahu wa taala menika. Jadi nek diringkes apa to tasawuf niku? Tasawuf maknane ya nyahadatno laku sakbare nyahadatno lambe. Kula panjenengan mlebet Islam kan mlebete liwat ungkapan pengakuan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lajeng menika menawi kita ngaos tasawuf ingin benar-benar memasuki wilayah tasawuf, kedah syahadat niku mboten namung teng lesan, tapi benar-benar dirasakno tenan nek ora ana pangeran liyane Allah. Bener-bener nglenggono lungguh tenan lek lakon contoh tumindak sing bener niku lakon contoh tumindake Rasulullah. Di cara wong ngono disuguhi niku mboten namung dibicara. Iki kula disuguhi kaya pethak. Mboten namung dibicara apa air putih itu untuk apa, dari mana asalnya air putih.
sekarang ini air putih tampil berapa gelas. Mengapa harus itu? Niku nak menjadi ilmu. Jadi tahu, Cok. Maka apa? Tasawuf, al-hikam berusaha untuk mengajak orang, mengajak murid-muridnya, mengajak kelompoknya untuk ngombe. Alhamdulillah. Roh rasane banyu putih. Jenengan kan namung ngertos lek kula minum. Gitu. Tapi jenengan lagi pandang nolak. Gitu nggih. Pandang nolak. Bisane roh rasane banyu putih sing kula ombe niki. Jenengan ki kudu melok nglakoni ngangkat gelas, nemplekno pucuk gelas, didokne teng lambe, disedot kaya kula leh nyedot nyeruput. Mengke nggih dilaksanakne tenan rasane. Mergi padha-padha ngangkat, kok kaduan wong ngamati sami. Jenengan pamane nggih ngangkat gelas, kula ngangkat gelas. Tapi bangsa nemplek lambe, jenengan sebul, kula nyedot. Niku njenengan benten. Mulane ngaji tasawuf kadang-kadang enten sing modal nyebul, enten sing modal nyedot. Lek ngaji hikam, ngaji tasawuf kok nyebul, arep bingung ngomentari wong liya, nggih ngamati napa sing didelok. Dari pelaku tasawuf niku jenenge ngaji kitab hikam arep nyebul, mboten roh rasane. Tapi lek ngaji hikam disedot, diserot, diombe, dirasakno, lan niku mengke badhe muncul beberapa reaksi kerohanian, pertumbuhan kesehatan hati sing niku mengke saged dumugi dhateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu ketika hari itu tidak berguna lagi yang namanya harta dan anak buah, kecuali hanya hati yang datang kepada Allah dengan sehat selamat. Nama namun gambarkan atallaha biqalbin salim itu teko teng Allah kok terus ngenteni sok kiamat niku kesuwen. Wong Allah niku mboten tau ndelik, jenengan dadi makhluk Allah niku nggih wiwit dadi menungso nggih langsung dadi makhluk Allah. Berarti teko teng Allah niku sak wayah-wayah. Sapa sing iso teko teng Allah, sowan teng Allah, sebo teng Allah, usul teng Allah dengan hati yang sehat, disitulah dia menerima kemanfaatan sejati, kenikmatan hakiki, kebahagiaan abadi yang tidak dipengaruhi oleh perubahan sesuatu apapun selain Allah. Lha saking menika pijakan awal saking pengajian tasawuf menika ngrasakno nganggo ati, aja kesusu ngomentari nganggo akal. Niki sepisan kaping kalih. Kitab Al-Hikam niku kitab sing mboten enten bismillahe. Tegese mboten enten kawitane. Nggih mboten enten khatamane. Niki nedahake lek kitab Al-Hikam niku diji pucuke tok nggih kenek, tengahe tok nggih kenek, pungkasane tok nggih kenek utawa disungsang keng mburi mengarep nggih kenek, keng tengah mengarep mengguri ngoten nggih kenek. Jadi sedaya niku intine namung ngajak syahadat. Dari berbagai posisi sing dialami dening masing-masing pribadi lan menungso. Terus saking menika monggo dalu niki kita lumebet wonten ing kitab Al-Hikam. Dengan telawau sekedhik sampun kula aturaken ini masalah landasan awal kangge memahami Al-Hikam boten sanes kejawi manah ingkang sehat. Inggih menika manah ingkang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali yang harus dicanangkan adalah keyakinan, kepercayaan yang kuat bahwa tiada Tuhan selain Allah sing iso ngenangene lan ngenak-ngenekno segala sesuatu niku mung Allah Subhanahu wa taala. Sak liyane Allah mboten enten napa-napane. Ini iki kangge omben-ombene ati. Niku dasar awal. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang pertama kali dipundhawaken nggih menika nyangkut soal ketergantunganipun menungso. Nggih menika soal iktimat. Dawuhipun ngeten. Min alamatil iktimadi 'alal amal nuqsanur raja'i 'inda wujudiz zalal. Min alamatil iktimadi iku setengah saking tetengere gantung
Wong kuno lek maknane tetanggenan. Tetanggenan niku cara sakniki ngendel-ngendelke. Duwe piandel. Termasuk tanda-tandane wong sing tetanggenan ning gone amal. Iku nuqsanur rajai, sudone pengarep-arep. Cara wong sakniki hilangnya harapan. Ainda wujudi zalal nalikane onone kesalahan. Niki iktimat ketergantungan. Napa to iktimat niku? Iktimat menika pijakan cara bangunan nggih pondasi. Cara wong arep budal ngamal ngoten asas dasaripun perbuatan. Enten tiyang niku sing gantungno ngamal, kenapa gantungno keberhasilan niku melalui pekerjaan. Kalau saya bekerja keras, maka saya pasti sukses. Kalau saya beramal sungguh-sungguh, maka saya pasti masuk surga. Nah, niki jenenge mengaitkan antarane amal dengan hasil. Niki pancen sebagai dorongan wong tuminta koyok-koyok bener. Tapi niku mungkin dibenturke tengene tauhid. Tengene Allah Subhanahu wa taala niku kurang pas. Napa kurang pas e? Mergo ngamal niku makhluk. Amal itu makhluk. Makhluk itu ya makhluk, bukan kholik. Karena bukan kholik, amal itu tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa membekaskan apa-apa, tidak bisa memunculkan apa-apa. Kalau toh selama ini kita amati, entah itu pakai ilmu sosial, ilmu apapun, ilmu eksak macam-macam bahwa ada sebab dan akibat. Itu sebenarnya bukan yang memunculkan akibat itu sebab tadi. Tapi menurut keyakinan iman la ilaha illallah, sebab itu ciptaan Allah, akibat ciptaan Allah, cuma Gusti Allah lek gawe digandeng bareng. Bukan sebab yang membuatkan akibat. Bukan bekerja yang membuat orang sukses. Tapi bekerja itu ciptaan Allah, sukses itu ciptaan Allah, karo Allah gawene digandeng, dijejerno. Buktinya apa? Suatu ketika Allah punya kehendak juga bahwa antara bekerja keras dengan sukses itu gak digandeng. Terus dileput cul cilik. Jadi kerja dari yang paling nol dibayar ke oleh loro wis glewang. Itu artinya sebab sukses oleh Allah diputus, maka Allah pun tidak memunculkan akibat. Kadang-kadang Allah juga memunculkan akibat. Sebab itu dirahasiakan oleh Allah. Itu sakarepe dhewe Gusti Allah. Sakarepe dhewe. Sapa to sing nyono lek Gusti arep dadi presiden. Cara sebab politik pun mboten masuk hitungan. Kesehatan wis ora mungkin. Partai politik gak jadi ketua. Partainya ya kalah pisan. Ini cara hitungan pun mboten pantes lek dadi presiden kok jadi. Mergo napa? Malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Karena pemegang kekuasaan itu Allah, bukan manusia. Kalau tahu ada orang yang berkuasa itu bukan kekuasaan dia, tapi itu titipan dari Allah. Pas Allah gelem ngangkat dia jadi pemimpin, jadi malik. Tapi lek di tanzi'u, didedel, dicopot, dilengser, ya pira suwene. Dan itu tidak ada yang tahu sapa sing arep diparingi lan sapa sing gak diparingi lan kapan lengsere, kapan munggahe niku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Niku namine iktimat dumateng Allah, artinya apa? Segala sesuatu selain Allah tidak bisa dipakai pijakan. Kalau kita tertipu dengan sesuatu selain Allah dipakai pedoman, sementara segala sesuatu selain Allah itu berubah-ubah, maka pedoman kita pun akan berubah-ubah sejumlah barang yang kita pakai pedoman. Sehingga
muncul yang namanya teori relativitas. Iku maknane apa? Ora kena dienggo ancek-ancek. Ini relatif. Sing pasti namung Allah. Saliyane Allah mboten enten sing mesti. Mula sangka niku nek kowe kepengin gantungno segala sesuatu, nyagerno. Cara wong Jawa Tengah nyagerno. Cara wong mriki napa jagakno. Kowe kepengin jagerno sesuatu, jagakno sesuatu, aja ning liyane Allah, jagakno sesuatu langsung kepada Allah. Termasuk liyane Allah ku ngamal. Ya ngoten. Termasuk liyane Allah niku napa? Ngamal. Lah nek enek wong gantungno amal, maka dia akan terombang-ambing oleh amal itu sendiri. Lek ngamale sukses, ngamale bener menurut jalur rancangan sing ditetepno, dia merasa pasti jadi. Tapi lek rancangan amal ini pun melenceng saking rencanane, dia terus ngelokro. Wah, gagal ini. Seakan-akan nggak ada harapan jalan keluar lagi. Karena merasa jalan satu-satunya ya liwat program mang. Lek program memang gagal ya hasilnya gagal bisa. Padahal ada kekuasaan Allah yang bisa menarik seseorang bisa mendapatkan kesuksesan tanpa melalui sebab sing diamali niku wae. Iki jenenge bertauhid. Bertauhid. Dados enten sing takok, biasanya enten sing takok, lha terus pundi terus suruh bekerja keras. Tapi lha kok diomongnya jadi kerjaan itu nggak ada nilainya, nggak ada apa-apanya. Jadi perlu panjenengan sedaya pahami, orang Islam itu ditaklid, diperintah dening Allah untuk bekerja. Bekerja termasuk amal itu bekerja, salat itu bekerja. Nggih, nyambut gawe teng toko, teng pasar itu bekerja. Niku sing merintah Allah. Perintah Allah. Ana kalane perintah niku bentuke fardhu ain. Masing-masing orang harus mengerjakan bentuk yang sama. Niku namanya fardhu ain. Enten sing fardhu kifayah. Masing-masing orang kewajibannya tidak sama. Niku jenenge fardhu kifayah. Buka toko buku niku fardhu kifayah. Terus Pak Hari buka pom niku fardhu kifayah. Mergo lek pom ditutup kabeh, nggih kabeh bingung. Mane niat buka usaha ampun niat sekedar golek batu. Teman-teman. Buka usaha niku niate nglakoni perintahe Allah sing rupa fardhu kifayah. Dadi wong tani nggih ngoten. Dadi wong tani niku buka lakon pertanian lho. Niat ingsun nglakoni fardhu kifayah. Niku jenenge amal al-matlub. Pekerjaan yang diperintahkan, dituntut oleh Allah kepada hamba yang namanya manusia. Ketika hamba itu dituntut, mau melaksanakan pekerjaan, dia diridhoi, didemeni, disayangi, dimaremi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara pada saat yang sama juga, dia dituntut, diperintah oleh Allah untuk tidak menggantungkan keberhasilan amal itu kepada amalnya. Artinya hasil dari amal itu jangan dikaitkan dengan pekerjaan yang dia jalankan. Angel nggih? Angel. Napa kok angel? Mergo latihane cilik gak ngono. Latihane cilik iji SD wae wis dituden-tuden. Kowe lek gak gelem sekolah gak iso urip kowe. Kadung dingonokne. Dene niku pun mancep cilik. Sampai dadi nganten mon mbok marotone dituturi. Wong wis duwe bojo kudu usaha. Lah ora usaha bojomu ngrepakani apa? Lali nek enten jenenge takdir pandum keng Allah niku lali. Soal kebutuhan mangan, kebutuhan hidup. Soal sukses dan tidak sukses niku sing ngedum Gusti Allah. Soal kerja sing merintah Gusti Allah. Apa bedane? Pandum karo perintah. Beda. Lek pandum niku sing ngerjakne Allah. Lek perintah sing ngerjakne kawulane. Beda banget. Tebe. Lah krana pandum niku pekerjaane Allah, urusane ki Allah sing ngurusi. Kapan tekane, nganggo cara apa suksese, liwat ndi sukses iku teka.
Kan ngoten ta nggih. Njenengan piyambak kadang duwe rancangan wis mening-mening wis pokoke mesti go. Ngoten. Tibake teko mbepok gagal. Kadang-kadang wis diputusne gagal aku oleh urip iki ngene. Gagal rencanane wis tibake jajakan maro enek wong mara. Lah ki perkara arep lunga ngoten mawon. Menungso niku sering kecelek kok. Sering kecelek lho. Wis gak iso budal aku. Gak iso. Keri-keri maro enek kancane teko saya budal. Niku lagi di luar rencanane menungso. Kan niku dadi. Dadi. Lah nek ngono tengok-tengok ae ora usah usaha, jenenge wong purek. Purek terus purek, wong diperintah ora budal lak purek. Mergo napa dianggep budale niku ora enek gunane lho, soal guna gak guna sing mutusi duduk kowe. Guna gak guna sing mutusi Gusti Allah. Napa anggit sampean salat niku enek gunane? Tapi sampean pikir, salat niku enek gunane? Wong mek jingkang-jingking, ngambusi lemah, ngubling ngoten niku. Nuwun sewu niki. Sampeyan pikir napa ngono iku enek gunane? Mboten enten to cara akal lho nggih, pandangan akal. Apa yang bisa tumbuh dari pekerjaan salat? Enggak ada apa-apanya. Enggak ada apa-apanya. Tapi mengapa itu diperintah? Yo urusannya sing perintah. Dan aku diperintahkan ngubling kok manut, yo manute kuwi jane sing dadi soal. Manute kuwi lho. Dan nek kowe nganggo teori mengapa sholat itu diperintah? Karena sholat itu kalau dilaksanakan bisa menyehatkan diri lahir batin. Bisa wis salat tenan, dibae awake malah lara. Oh, lek ngono salat iki ora iso nyehatno. Lah, kene terus curiga karo perintah Allah. Lah Gusti Allah dicurigai ku kawula cap apa nyurigai Gusti Allah. Begini. Maka kita mengerjakan segala sesuatu ya mengerjakne tok. Ya nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja. Nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja. Karena pekerja, pangkat pekerja, amil, itu penghargaan yang luar biasa. Bukti nih, enak uang di PHK muring-muring. Gila, krisis gila nih kok. Uang lak kata di PHK. Di PHK kok malah muring-muring. Mestinya ya di PHK ini beneran tau orang ambil beban lah. Mengapa marah-marah? Karena orang tidak bekerja itu nggak punya nilai. Kalau dia masih disuruh kerja, maknanya dia masih dihargai. Enek kawula kok diperintah bundarane, itu maknanya ijik diinstruksikan. Berarti ijik dicatat jadi punggawane bendoro. Lah kok enek wong kawula diperintah ora budal. Iki jenenge piyambake tidak mensyukuri kedudukan dia sebagai hamba Allah. Akhirnya apa? Pekerja itu nikmat. Jadi lek enek wong nuduh, wong ahli tasawuf itu wong lumuh, wong males, itu salah pengamatan. Atau mungkin sing diamati dudu wong tasawuf. Nggih. Lek wong sing ahli tasawuf sing asli bekerja itu ibadah. Entah kerja bentuk sholat atau kerja bentuk macul. Kedua-duanya ibadah. Sama. Wong kuwi perintah. Ya cuma salah mawon to. Nalika macul gak maca syahadat dadi rumangsane gak ngibadah. Rumangsane wong macul iku mek olah alik lemah terus oleh panen iku kekku. Ya salah besar itu. Kenapa? Kedudukan hamba, kedudukan abdi itu tidak bisa lepas. Dan tidak terikat oleh waktu dan tempat. Sama jangan mengira lek ning masjid diikat dadi kaulane Allah, terus lek ning toko ora. Lek sampean duwe keyakinan ngono maknane sampean ngrumangsa iso brojol saka wilayah kekuasaane Allah. Napa saged? Betul saged. Kok enek suasana brojol saka kekuasaane Allah. Ya engko lek Gusti Allah duwe kekuasaan terbatas. Buktine lek ku enek menungso iso metu. Nilai wilayah kekuasaane tuan rumah mungkin ada batas. Ini ruang tamu, ini ruang pribadi, ini ruang tengah, ini ruang makan, ada batas-batas. Nek wis metu kok pager jenenge wis duduk wilayahku. Niku lek kula sing kuwasa.
Kuasane Allah mboten enten pager. Tak terbatas. Maknane napa? Pangkat kawula sing nemplek teng menungsa. Niku esuk ya kawula, awan ya kawula, bengi kawula, tengah wengi ya kawula, tegese pangkat kawula itu enggak pernah lepas. Sampeyan teng toko ya kawula, teng kantor ya kawula, teng sawah ya kawula, ning masjid ya kawula. Kenapa kok lalu ada keyakinan lek ning masjid kawula tapi lek ning sawah ora kawula? Dan itulah akibatnya muncul penganggap seperti itu sehingga merasa bebas ketika keluar dari masjid, ketika merasa bebas keluar dari masjid, merasa nggak ada ikatan, ketika merasa nggak ada ikatan, nggak ada hukum, ketika nggak ada hukum sakar PDW, nalika sakar PDW tabrakan karo kancane. Itu nek rumangsa dadi kawula, niku rumangsa enek aturan. Mergo enek aturan, kadang sing ngatur niku sing kuwasa lho. Nek sing ngatur dudu sing kuwasa nek diyang enek. Sing ngatur sing kuwasa mesti mana. Nah, mila saking menika perlu kula panjenengan paham soal amal, ibadah, tumindak niku perintah. Tapi soal hasil niku pandu. Jadi di saat yang sama kita bekerja harus benar-benar yakin hasil itu dudu urusanku, hasilku kayak Allah. Lha ngoten napa puncake wong amal? Puncake wong amal adalah marem ketika dia melakukan amal itu. Marem, lega aku wis ngamal. Lega aku diperintah ngamal. Ridho aku dadekne kawulane Gusti Allah. Mulane wong Islam itu duwe semboyan. Raditu billahi robba wa bil islami dina. Aku ridho, aku marem, aku seneng. Di pangerani Gusti Allah aku seneng. Marem tenan. Mergo wong elek, gembel, kotor kaya aku ngene kok diperintah kon dadi kawula. Cangkemku bosok metu idune bendina kok diolehi nyebut asmane sing suci. Lega ternyuh, nikmat wong amal. Lah wong aku atase menungsa, asale kok lumpur wae kok dadekne khalifah. Dikon dadi rewang ngedum-ngedum rezeki. Lewat pertanian, lewat pertokoan, lewat perdagangan. Itu jelas rewang-rewang duduk rezeki Allah. Kok mulia temen. Jadi memang. Jadi amal itu ya jadi tujuan. Jangan amal jadi alat. Nek amal jadi alat, itu mungkin sama nuntut terus alat. Akhirnya alat itu klek rumangsa gak iso hasil. Nah, ini bahaya kita gitu ya. Lek ngamal dianggap alat, mungkin alat itu plek, sampai wis rumangsa gak iso tandang. Akhirnya rumangsa gak oleh apa-apa. Tapi lek soal peparing, Allah sing maringi. Karena Allah sing maringi, Allah itu gak tahu leren leh maringi. Senajan kawulane gak tahu ngamal. Soal paring itu. Tapi lek aku sampai leren gak ngamal, maknanya aku memecat diri dari kehambaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ya kerja ya kudu terus. Ngamal kudu terus, tumindak kudu terus. Tapi peparing aja dihubung-hubungno karo ngamal. Peparing jalure dhewe. Lan sampean kudu yakin mesti tekan. Mesti tekan. Dene ketok ora teko niku krana cupete nalare menungso, mergo jeneng teko iku dianggap kudu jendelet rupa barang. Teko niku ora kudu rupa barang. Kadang-kadang tekon itu gak rupa barang sakit tak bisa Allah damel. Napa contohnya? Ada janjine Allah kan. Sapa wonge gelem sedekah 1000 bakal tak ijoli 10.000. Manja bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa sing teka nggawa ngamal apik siji bakal tak ijoli 10. Sampeyan sedekah. Wah, aku tak sedekah 100.000. Ben bisa oleh 1 juta. Isu-isu. Ada wong liwat itu, Mas. Napa aku sedekah Mas Donen bisa 100.000 PM. Bola terus tengok-tengok. Tengok, engko sore aku oleh 1 juta. Ditani sampai sore ora enek 1 juta. Ditani sesuk gak enek 1 juta. Akhirnya ragu-ragu. Barene sapa sing nggawa 100 oleh ijo 1 juta. Aku mau wis kelangan 1 tahun kok. Ora oleh 1 juta. Niku cupete nalar apa?
wilayah carane transfer Gusti Allah iki mengliwat kurir menungso ngeterno dhuwit. Wong perbankan mawon carane transfer iso rena-rena. Liwat online ATM mawon wis iso jenenge wis teko. Dini sampean rumangsa gak teko lah gobloke sampean duwe ATM lali pine. Gitu nggih. Jane wis teko lah kok gak iso dijukok. Mergo pin sampean lali. Gitu nggih. Nah, jane kadang teko niku contone ngeten. Akhire malaikat iku enten sing ngrungokno grengenge menungso sing niku wae. Menungso sing sedekah 100.000 niku wae. Gusti, niku lenten tiyang gemereneng. Apa? Terus pun sedekah 100.000 tapi mboten oleh 1 juta. Ya, panjen ya jenenge kawula ku ya rena-rena ngono ku ya bene to. Tapi lek wis ngamal to nggih. Wong aku pangeran sing loman mesti tak kei. Dipun paringi napa to Gusti? Deloken to, catetane deloken. Yang Lauhul Mahfuz deloken. Sampai malaikat atau Lauhul Mahfuz itu ditulis pada tanggal ini jam 3 sore dia ditemper sepeda motor diobatkan habis 1 juta. Niku teng Lauhul Mahfuz niku ngoten. Tibae terus dicoret. Enten tulisannya dicoret, sret, gak sido. Mulane dhek tengok-tengok ning omah ora metu mergo ngenteni niku wae. Ngenteni 1 juta niku wae. Akhirnya malah selamat. Kok upama dhek ora sedekah, upama gak sedekah niku, dhek duit 100.000, duit 100.000 ajeng digawa ning warung gitu tuku sate. Lek metu tuku sate ditabrak sepeda motor. Karena dhek bar ngaji hikam niki, krungu ngoten iki. Terus sedekah 100.000, kena dilalah kok diparingi salah paham. Jadi malah selamat. Ngoten iki lho seluk delok tatanan aturane Allah niku sulit untuk digeraya ya kalian manusia. Sing kata-kata kula jenengan niku sering konslet ini. Antara amal dan hasil dihubungkan, maka terjadilah hubungan pendek konslet. Nalika konslet gak normal kabeh dadi. Semua dadi gak normal. Akhirnya ana wong berjasa nuntut jabatan. Lha mergo konslet. Ketika merasa aku harus berjuang semuanya tahun. Aku harus jadi pengurus partai semuanya tahun. Bungsu partai yang menang aku gak uman apa-apa. Oh, niki mergo konslet cara berpikir. Katanya pekerjaan perjuangan itu harus sukses. Yang harus saya rasakan jadi orang berkedudukan. Konsletnya teman itu. Soal pekerjaan berjuang tumandang. Niku perintah yang harus dilakukan. Soal kedudukan. Niku pandum. Petung karo Allah sing tukang lungguh. Paham ya? Lah, mula sangka niku Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Saddidu wa qaribu wa alamu annahu la yadkhula ahadukum amalahu ala yudkhila ahadakum amaluhu al jannah. Para sahabat, seleramu kabeh padha saddidu. Berlakulah yang benar sesuai dengan batas Allah. Wa qaribu dan merasalah akrab dengan Allah. Mergo nandhangi apa-apa nek rumangsa akrab niku marem. Nek nandhangi apa-apa kok krana dipres lah niku tulis sahabat. Gitu. Sama nandhangi napa-napa kok krana akrab. Tangga karo tangga akrab. Tanggane duwe gawe, sampean mara. Ngewangi iris-iris berambang, ngewangi angkat-angkat kursi. Krana akrab iki lho, niku lega ngerjakne napa-napa. Tapi lek wong ora patek akrab, niku nandhangi apa-apa kaya mesti ada tuntutan. Dibayar apa engko? Lho ngoten niku. Niku mesti. Mulane Kanjeng Nabi pesene kowe lek ngamal sing bener. Sing bener menurut tatanane Allah, lan nalika ngamal padha ngrasa keparek marang Allah. Nek wis ngrasa keparek wa alamu ngerti ya sira kabeh. Ngertenono ya annahu la yudkhila ahadakum amaluhu al jannah. Amal seseorang itu tidak akan mampu memasukkan orang itu ke surga. Niki kabeh iki. Lajeng para sahabat sampe takut, "Wala anta ya Rasulullah?" Termasuk jenengan? Sahabat ya kritis ya. Termasuk panjenengan mboten saged mlebu swarga karena ngamal.
Kanjeng Nabi dawuh qala wala ana. Iya ora iso. Ngamalku gak enek apa-apane. Illa ayyataghammadani Allah bimaghfiratin wa rahmah. Kecuali saya bisa masuk surga itu karena saya dibungkus oleh Allah dengan maghfirahnya dan kasih sayang. Jadi sing geret wong mlebu swarga niku rahmate Allah. Duduk ngamalin niku. Nek ngoten kula mboten usah ngamal. Lek kowe muni ngono berarti kowe purek. Berarti kowe mem-PHK diri dari wilayah kehambaan di hadapan Allah. Cobi, nek saged semeleh ngeten lak penak. Sampai tau pamane nuwun sewu sing jenengan wong tani. Nglandur pari teng sawah, macul gedhu, wis ditanduri, dipatut, dirabut, di macem-macem. Keri-keri bangsa wayah panen, tikuse teko. Nyerbu sawah niku entek. Niku lek kawulane Allah tenan mboten muring-muring mboten Rasulullah. Mergo alhamdulillah aku ora dipaksa Gusti Allah mangan gabah. Ini sing mangan gabah kok tikus. Berarti olehku ngarit kasil keterima. Ibaratnya buruh, kawula niku lak buruh. Allah niku bendara, buruhe dikongkon ngarit. Roh, buruh, kowe ngarita sak keranjang, nggih, tidak ngarit. Terus oleh sakut sak keranjang ngarit bendarane. Napa dikandani kawula sing liya. Buruh sing liya kok apa supete wis teko, sapine kon mangan suket. Bisa sapi dul mangan suket sing ngarit iki lha kok protes. Lho wong sing ngarit aku, sing golek suket aku, sing gawa suket ya aku. Lah kok sukete sing mangan sapi kok duduk aku. Lagi lucu ta malah iki. Pekerjaan golek suket iku pekerjaane kawula sing merintah benda. Soal panganane kawula sing golek suket iku dudu suket niku. Panganane kawula sing golek suket niku sego sing wis disiapno teng dapur umum. Paham? Nun sewu. Lek panjenengan dodol teng sawah, teng pasar dodol tempe. Sampeyan kerja ngangkati tempe ke omah dugi pasar. Niku pekerjaan perintah Allah sampeyan kongkon nedung tempe niku. Dene jatah panganan panjenengan niku mboten tempe sing sampeyan gawa niku. Dene duit niku mung tanda terima tok kapan-kapan nggih nagih kebutuhan sampeyan. Bukti lek tempene wis nyampe ngoten dalem. Ya, krana bukti wis nyampe berarti aku oleh jatah, aku tak nagih klambine, klambiku sing ning toko kono. Nah, sing duwe toko nggih, duwe toko klambi niku jane tugas kok Allah kok gawakno klambi kok Bandung teng Blitar. Nah, mungkin lek nyampe, ya klambi sampean nggih niki tanda terimane sampean buta. Gusti pun kula tampa jatah king jenengan apa sajane. Tak boleh tujuan transaksi setiap kok kan malah ruwet donya niki. Lah nek Gusti Allah ora usah diomongne transaksi ngoten terus. Wong wis online kok ora usah ngomong. Saya terima kan wis pokoke pilih cocok, nomore cocok ben kuwi pun bar. Ditampa duite bar. Cekat. Dadi jenengan nek nandhangi dadi wong ngarit, ibaratnya nandur pari teng sawah niku kaya tukang ngarit niku wau. Hasil panenan sampean niku duduk bagian sampean. Kalau ya bagiane tikus, kalau bagiane bulog, kalau bagiane jamur, kalau niku tergantung Allah sing nentok. Sing penting sampean pun tumandang. Nah, tumandang itu penghargaan. Nah, niku. Jadi kanjeng Nabi mawon ngakoni kok illa ayyatagom madaniyallahu bimaghfiratin wa rahmah. Saya pun tidak masuk surga dengan amal. Kalau ada jaminan saya sudah masuk surga, itu kan rahmatnya Allah, bukan amal saya. Bukan amal saya. Masalah enek bocah cilik karo bapake dikeloni. Niku krana bocah cilik ngewangi kerja. Mboten ta? Wong anak sampean sedina layangan kok. Layangan niku lha mboten enten artine napa-napa ta. Cuma krana anak sampean ketoke niku diperintah ya manut. Sampai itu terus welas sayang, krono welas sayang dirungkepi, dikeloni, dikongkon ning kamar sing penak, ketok isi-isi kukur-kukur kok terus digolekno
pedak, diblonyoi lenga putih. Niku ora kok krana ngamale bocah niku, krana pancen wong tuwa iki welas teng anak. Ora usah ngeteni ngamal, wong tuwa pun welas. Jadi lek enek wong sok mlebu swarga niku pancen jatahe mlebu swarga. Dene soal tugas ngamal sing kudu ditandangi niku memang ajeng dievaluasi ngamale niku. Nah, terus enten sing angler. Sajane dos endi to Pak Yai? Ngamal iki. Ngamal iku lakonono ngono tok ae. Aja mbok pedoman. Ora kok diperintah ninggal ngamal lho, nggih. Wis kata niku terus purek ngono pamane. Angger kurku keterangan ngeten iki terus tak ngono gak usah ngamal. Lho gak usah ngamal iku ora kok ninggal iktimat, iku jenenge ninggal ngamal. Sing kudu ditinggal iku dudu ngamale. Sing kudu ditinggal niku gantung dateng ngamal niku lho tinggalan. Tek ngamale harus terselenggara. Harus terselenggara. Mergo niku salah satu bentuk caranya Allah ngedum rahmat. Iku adalah menyelenggarakan amal niku. Lan diperintahi. Niku ngedum rahmat ing sistem-sistem niku abangane menungso diarani kholi. Tawakil Allah di atas bumi, mergo kon makili ngedum rahmate Allah. Lek ana wong gak gelem ngamal, iku maknane wong iku ngempet rahmate Allah. Lho nggih lah. Enek wong tani duwe tanah ombo kok gak digarap. Niku wong tani niku ngempet rahmate Allah. Mestine tanah sing niku kudu iso ngetokne gabah sakmene ton, gari-gari gak ngetokno gabah. Berarti rahmate Allah sing kok gabah boten terselenggara. Lho, mergo ndek ngitunge wis salah, alah tuwas tak garap ya rugi. Mergo lek tumandang golek jati, ora tumandang penghargaan dadi kawulane Gusti Allah. Padahal lek piyambake purun ninggal iktimat, dateng ngamal niku sing penting aku ngamal. Ora usah golek hasil, sing penting aku ngamal. Soal hasil mbuh Gusti Allah sing ngurus. Lah enten tiyang sing ngoten niku piyambake niku pikantuk pinten-pinten hikmah sing kathah sanget sing berkaitan kalih pemahaman tentang iktimat iki wae. Napa? Lek wong niku mboten iktimat teng amal. Piyambake badhe terhindar saking gurur. Saking apus-apuse dunya. Ternyata pengamal kata sing kapusan. Tak kira kasil dibae gagal ngoten iki terus klejak-klejing ngoten ta nggih. Bepok tenan ya aku. Tak kira regane lombok mudak. Biasane lek meh rejuk regane lombok mudak kok ana tak biayane pirang-pirang juta. Mbek duwe pok. Mergo napa? Gantung teng ngamal. Jadi lek ora usah gantung teng ngamal malah penak semalae. Kok gak panen, Pak? Ya alhamdulillah toh tugas awak dhewe ngedum duit wis bar. Lah napa? Ngedum duit ning kene bakul-bakul obat, bakul-bakul alat pertanian wis tak terselenggarakne ya wis ta. Wis bebas tugas turu. Lah saiki awak dhewe duwe kewajiban liya apa? Ya tandur liyane lombok. Tandur liyane melon umpamane. Niku tugas liya. Lah terus ijole kon ndi Pak kok gak oleh ijol lho. Wong ora kelangan kok njaluk ijol. Lah anane wani krasa kelangan iku lho mergo dhek krasa duwe. Terus salah yang njuru mangsa duwe kok. Wong bondo ora melok duwe ku titipan. Bangsa ilang kok bingung. Sing krasa kelangan lagi sing nitipno to lho. Wong sing nitipno gak krasa kelangan kok sing dititipi krasa kelangan iku lak kliru karepe dhewe. Betul. Iku. Di antarane napa? Iktimat ning gone ngamal niku saged melahirkan hururon wa ujban. Bisa memunculkan ketertipuan terhadap potensi amal itu sendiri, merasa bahwa amal itu iso nukulne apa-apa, karena sing ngamal aku berarti sing nukulne apa-apa ya aku. Sing nukulne apa-apa aku, lek ono hasile kekku, lek ono hasile kekku, ya berarti wong-wong kudu ngurmati aku. Lah, meneng-meneng lak terus nyaingi Gusti Allah. Meneng-meneng nyaingi Gusti Allah.
Agak iso ngono nek ngamale dhewe ra sepiro, kadane ngamale bae kok. Sing jariah bae, sing wakaf bae. Ngono ku sing njaluk dihormati ndek. Iku masjid iki sing wakaf mbahku lho. Sudah ditakmir kudu aku. Ngoten lagi. Mergo dadi takmir iku dianggap kedudukan. Lali nek dadi takmir iku ngamal juga, sing kudu terselenggara. Akibatnya apa? Kebujuk, ujuk, membanggakan diri. Yang sing ngagerno ngamal, gantungno ngamal itu terjadi suul adab. Tata kramane elek. Kawula diperintah ngamal, bangsa ngamal kok rumangsa dhek dhewe sing ngamal. Wong arit sing ngekeki ya bendarane, keranjang sing ngekeki bendarane. Gitu? Sawah sing diriti sawahe bendarane. Lah kok wis nganyak-nganyak engko lek oleh suket suketku lho niku ampun kliru kabeh to niku. Mboten ngoten. Merasa bahwa dia punya amal. Nih. Kok diarani kepapusan dia punya amal. Ketika dia punya amal menghadap Allah, lalu dia mendudukkan diri seimbang dengan Allah. Ketika merasa seimbang dengan Allah, maka dia mengadakan transaksi nyang-nyangan karo Gusti Allah. Gusti, kula pun duwe salat, aman duwe swarga, pundi swargane niki salate. Berarti lah posisinya terlalu kegedean rumangsa to nggih. Wong atase kawula mawon kok nyang-nyangan karo bendarane. Keliru. Nek wong mukmin tenan mboten wani. Mergo napa? Uripe wong mukmin wis dituku Gusti Allah. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sak temene Allah taala iku wis nuku sangka wong mukmin, uripe wong mukmin, awake wong mukmin lan bandane wong mukmin dituku arep dicadan swarga. Berarti swarga niku cadangan saking Allah. Dudu kaya sampean lha ngoten to nggih. Nah, soal awake sampean niku kalih Allah pun disiapi, pun dikei dipek Gusti Allah, di apa-apa niku terserah Allah mesti dipek Gusti Allah. Sebagai gantine sampean ajeng dilebokne swarga. Niku sajane mboten kok swarga dadi kaya sampean mboten. Jane mboten ngoten. Niku awak dhewe niki jane men kaya klambi, krana manut gelem diubah, terus karo sing duwe klambi dilebokno lemari apik. Tapi lek nek klambi kotor gak gelem diubah, akhirnya dibuat teng pojokan dadi gombal. Niku kebijaksanaane sing duwe gombal kok nggih. Mulane mboten enten critane wong mukmin mboten ternyuh tengah Allah lek mukmin tenan. Wong gombal terus dilebokno lemari. Iku kapur baru sambune wangi. Ki lemari-lemari ukiran Jepara. Lagi ngoten. Niku lemari sinten? Lemarine juragane, lemarine sing duwe lemari to nggih. Klambi-klambine sing duwe klambi. Malah kadang-kadang klambi niku lak meneng-meneng lak ditemplekno ning gone sing duwe klambi. Dijak mlaku-mlaku tok ndi melok tampil kemana-mana. Mergo klambi kuwi resik. Lan kadang-kadang sifate Allah niku sosok kalih Gusti Allah ditemplekno ning gone kawulane. Wong sifat ngelmu niku sifate Allah lah kok kawulane nggih ditampilno dadi wong pinter. Sifat sugih niku sifate Allah lah kok kawulane diketokno dadi wong sugih niku sifate Allah. Hanya penampilan gak melok duwe. Jadi lek enten wong kok rumangsa ngamal. Artinya bahwa amal itu dia yang punya. Lalu karena dia yang punya maka sekehendak dia untuk memunculkan hasil dari amal itu. Niku gampang kapusan. Nalika kehendak memunculkan sesuatu hasil dari amal itu gagal. Sosok lek atine cilik roh buklek dadi wong stres. Niku lek atine cilik, lek atine gedhe sombong. Aku kok yen sing merdekane Indonesia ki lah aku gak berjuang ora iso merdeka Indonesia. Mana ya aku kudu lah kedudukan. Lek perlu sak anak turunku. Niku krana napa? Kebujuk niku. Bila saya menika ketika orang itu
banyak muncul salah tata krama, kurang duwe unggah-ungguh tengersane Allah. Di situ sangat berbahaya sekali ketika dia nanti memposisikan diri sebagai hamba, maka watak kehambaan itu hilang. Dan nek wis watak kehambaan itu hilang, wis gak pantes dadi kawula neh, itu bahaya. Ini ku sing akhirnya ketutup jenenge wong kafir. Wong kafir itu maknane wong sing atine ketutup, gak sadar lek dheweke dadi kawu. Saniki nek sampean mun ngerti ngamal niku napa iktimat dateng ngamal, dudu ngamale lho sing salah. Ngamal niku perintah bener, wong ngamal niku bener. Sing salah niku iktimate. Lan niku iblis yo iso lho nglokno. Wong sing salah iktimate, sing ditinggal ngamale. Lah niku lagi keliru. Mulane nganti sakniki niku kakek wong keliru. Wong sing salah niku manajere, sing diobong kantore lho. Niku lagi keliru kabeh. Diobong kantore. Sing salah niku oknome wong sing diobong gendirane lho. Ngoten niku lagi wong gendira ora melok salah kok diobong. Ngoten niku sering. Niki mergo mboten teliti niku wae. Sami kali niki ngamal niku mboten salah, aja ditinggal. Sing salah niku gantung teng ngamal niku lho sing salah, niku tinggalen. Nah, nalika wong pun ngerti sadar, lek gantung teng ngamal niku salah. Dan bahaya sekali, bahkan bisa menghilangkan posisi kehambaan. Mila lagi Syekh Ibnu Athaillah maringi tenger-tenger dhateng kula panjenengan. Nek enek wong takok tandane wong sing gantung teng ngamal tandane napa to iki? Lho, betul. Tandane napa wong sing gumantung teng ngamal niku tandane napa? Ternyata Syekh Ibnu Athaillah mboten dawuh tandane apa ninggal ngamal, mboten dawuh ngoten kok. Syekh Ibnu Athaillah terus jawab, tanda-tandane wong sing gantung ning ngamal iku lek ngamale salah, dhek wis gak duwe dalan arep-arep rahmate Allah. Min alamatil i'timad alal a'mal nuqsanur raja'i inda wujudiz zalal. Termasuk tenger-tengere wong sing gantung teng ngamal yaiku sudone harapan terhadap Allah nalikane terjadi kesalahan. Mboten perlu disudo harapan. Harapan kepada Allah terus dilangsungkan. Dene ngamale salah ya njaluk ngapura. Aja kok terus malah mesisan. Alah, wong potongane kaya aku ora iso dadi wong apik. Mesisan ngono. Jadi itu jenenge putus harapan. Putus harapan. Nggih. Terus supados kula panjenengan menika paham ngrumangsani lek ngamal niku duduk sesuatu sing iso ngekeki apa-apa. Tapi ngamal niku sesuatu sing pancen kudu terselenggara menurut tatanan aturan perintah Allah, maka jangan ingin mendapatkan sukses dari amal itu setelah selesai amal. Kesulitan. Ya budal ngamal kuwi atimu bungao. Atimu bungao. Niku mun nikmat. Dene sok bar kok diparingi neh. Jane peparing niku mboten ngenteni ngamal sampeyan. Wong Allah maringi niku lak. Ya pancen pengen paring, wong Allah pancen tukang paring. Nek Gusti Allah paring ngenteni ngamal sampeyan, tadi sampean kula takoki, kenapa sampean kok duwe iro? Niku biyen ngamal sampeyan apa kok karo Gusti Allah terus diopahi iro? Napa sakniki sampean duwe tangan, duwe sikil? Biyen ngamal sampeyan apa kok ora oleh hadiah tangan, oleh hadiah sikil niku? Niku mboten bener. Kula saking menika perlu kula panjenengan belajar nyelehno ati aja sampai iktimad dateng ngamal. Lan umumipun iktimad dateng saliyanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah taala paring pitulung dateng kita
Sageta saestu-estu menghamba, mengabdi, ngrasa dadi kawulane Allah sing sejati, saged nglaksanakaken sedaya perintah tapi mboten kebijuk dhateng nglakoni perintah. Monggo kita tutup sesarengan kanthi donga Al-Fatihah. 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 Kita tutup sesarengan kanthi donga Al-Fatihah.